Mbak Indah Sugia AS Perkasa campur sarinya Indonesia. Yo, yo. Ya, ayo. Lah ya wedi sih kan. Agak macar arek TK gitu kok iso diceluk Weli. Kok Weli sih? Sapa lo? Sule. Weli. Oh iya, lah iya. Aku lagi kudu. Oh. Aku wedi tenan ya Sasa. Injih. Ngaturaken sugeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh. Loh. Sapa iku? Ya, penonton buri nak jereken. Penonton ngarep sing ngarep sakmene kae gak nek sarane sing buri telu kok ya kemrep ya. Panjenengan untuk sirik kok nah. Kat kalah saingan iki. Semoga dipun paringi tembang napa ning Indah Sugia, masyaallah luar biasa niki. Wargi masyarakat Klembak Desa Lawak ingkang sampun guyub rukun menyatu manunggal tansah mirsani saking AS Perkasa campur sari. Ayo Nduk sing penak Nduk iki wis ora sawenan kok Nduk. Iki sok ben tengene Mbak Lina. Tapi mbok pirang tahun kas iki. Anake yogane tasih sekolah TKB. Oh, nek mantu nanggak AS Perkasa malih. Hitan wong tasih TKB kok. Loh, saiki hitan gak dimantu ta jange Om? Oh, nggih. Iya semoga. Tapi mbok sampean sik ono apa ora? Rumangsanya. Caju. Jadi tukang kontek caju. Semoga AS Perkasa.
saking Niken Salindri. Mbak Maya mau nek nyelok sampean Mas sik pantes. Ya. Nek aku nyelok sampean Mas ora pantes. Ojo ora. Aku putune sampean kok. Nggih Pak D, kudune Pak D Mbah Kung ya. Jarene Om Jo gak pantes celuk Mas nuntun wis merotol ngono. Wong karek telu kok. Ya, nggih matur sembah nuwun. Nggih. Sajane kok aku gawe kalah-kalahan rek. Padahal jare makpe gak kaprakoso blenga-blengakan kado karo kaca. Wah. Nggih.